samiran malu maro mati manemno
yang ban mangga. Wiroswalane, wiroswarane, nah ya pelat wiroswalane, jadi rodok ngempet darurat soale wes. Pupuh ya nduk kok gak dobel ngesakno yung bungah kaworan mongkok nduk rikalenggahan iki tresno budaya kerawitanipun Bapak Sutresno Pak Puh ingkang ngiringi kula cangik saking Jombang ler kilen Desa Plandaan Kecamatan Plandaan Jombang. Nyuwun inggih ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Mas Anom Antono sebagai seksi kebudayaan nggih kalian panjenenganipun bapa sapa mangga ora kok catet nek duwe wis ya ngene iki lho nduk kalian kepala apa Dinas Kabupaten Jombang ingkang maringi kalodangan wekdal saha paring rejeki arupi pagelaran virtual utawi nok jero gedhong senge mang klontang-klontang iso yo enek sing wedi bareng ora ro wedi nduk-nduk muga-muga nduk ing masa pandemi sing diarani wabah
ing dunia ya kuwi corona iki merupakan wabah dunia negara ndi-ndi wis gawe vaksin sing supaya iso kebal. Kebal ku ora tedas. Ngono, dadi ora tedas penyakit corona karben bisa waras wiris seger sehat wal afiat sing diupaya dening pemerintah negara sedunia. Lah iku negara sak donya, terus iki negarane wong seniman, khususe seniman wayang ya nduk. Terus dalang sing cuwilik. Iya mak, dasare ya wis sak petuke etanan ya arep kulonan gak patek ngetan gelem. Saetane ploso titik ora ngetan temenan ya wis gelem. Pokoke ditanggap wis tambah hab-hab artine. Ya wis cara panganek sumpet pet gak tegal gak sawah ramangan ya tetep golek utangan. Ngono ya mak iki ditanggap alhamdulillah. Muga-muga nduk perhatian yang pemerintah daerah Kabupaten Jombang marang kawula seniman se-Jombang niki gelem ngupayakaken kala wau sampun dipun aturaken dening Raka Mas Anom Antono badhe dipun bangunaken gedung sing ora sithik probiyane wis muga-muga besok kanggo wadah. Wadah sapa sing nyaron ya sing nembung barangku beke pengen rono nyiter. Nyiter nang kendho. Iki sinden kuwedi gedhi berbobot ya angel-angel cekelane. Mas Anom Antono nganti ngrungokno. Gambir sawit. Awan menganti lurus sak jam karepe dhewe. Iya mak, ora sak jam karepe wong akeh. Ngelantek kleru ora ketenger. Sore bonangan nganti jian. Ancene wong neke. Suwi gak nutuk iki ya saku nyacak ya kok mblendri barang. Iki gak nganggo pelok-pelok wis digawe runtung tok maring ngono didendarno. Jare kabuh ngalor iki. Niku sing pelo aja ditutuk, Mas. Lah lapo wong ki angel kok. Wong gowo rebab jare kok nyentelno. Gregeten aku. Cuman gak nanggap tapi kok nyawere akeh. Inggih menika kala wau dipun aturaken minangka lelipur sawetawis mijil ketoprak sak padha sak bait telas nang sing ngarani sak pupuh. Aku ki pupuh rasane pupuhe mata Pak biyen ngulang Mbak Nari pupuh ngono wis meneng ae opo anu pupuh. Mosok pupuhe mata iku. Lalu lintas mangsa monggo Mbak Nar nanu monggo lalu mangsa trahing nata jineman pokoknya seneng lalu, nunggu gak ngarah, tak lalui aja deh. Nyepi yang pan, moga. Traming nata. Kirmin
Sana Genes Genes Lisaran Eman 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 Gendes Luas Saksulai jeneman opo mak mari kangen slendro nem men kok monggo ngene iki neng sing sangkano mari kuwi neng padahal ji eneng neh sangkano wis dadak loro ndang nang wis Allah kok tak tabu ae lapak ngisor karo anake nae ngaku jaga loro-loro anake jineman mari kangen mari kangen menika kanca-kanca kadang kula saking damar panuluh teksi nenggo napa sampun kundur cedhak buyare inggih sugeng tindak sugeng kundur mugi-mugi ngatos-atos mugi rahayu ngantos dumugi ing griya dari kudu nututi mulih. Inggih, sak lajengipun wis ora nganggo kakean rembug. Bu Sampulik
langgam nggih. Luwe. Ini kok. Luwe. Monggo. Mungkin mboten kadhik bowo ngeri suwi. Luwe. Becik. Aten ono iki. Nen nanu. Nih, monggo. Nginum. Monggo. Kaya sulingan. Nino. Ling sriemi. Sri manyul. Love bete patana. Tuh. Wah, jian wis. Kaya bapake. Entak-entuk-entuk ngetuk-entuk ngetang-ngetang-ngetang ketong-tong-ketong. Sampai sing meking kate niru sok kawruwetan sak jerone cakar. Kulo niki nggih iso ngunekno nok lambe tok petak tung-tung-tung-tung-tung. Ngono Mas Tris nek ngulang karo aku ya petak tung-tung-tung-tung-tung-tung-tung. Kakean tung-tung-tung. Cik yo yo angele kulang lang. Wis tanganmu gedebek. Ati kula woro. Setunggal malih. Lah lapon neh, tunggal langsung nyuro. Langsung ngung-ngung pawanter.
Ijik nganggo mijil Sulastri jowem bekeng. Geriangel neh. Napa? Oh, Mas Heru rawo. Oh, nggih nggih nggih. Kula nggih kesupen kula wau. Kula kinten kok suwepen. Lah kok tibaknya. Inggih, Mas Heru kula aturi minggah dateng ngriki dateng ngajenge Ibu Waranggono ngriki termasuk panggung. Monggo nggih, kundung-kundung endak. Monggo Mas Heru. Sugeng dalu Mas Heru. Nggih, nggih. Ngaturaken penuwun rawuhipun Mas Heru, kula kula kinten mboten rawuh. Mboten, wong kula pengin ndelok wayang aja. Oh, nggih. Nggih ngeten niki lho. Rawemen e. Bahasa kula adalah bahasa Dugi Dumart nika Banom Surata iki jian pancen kok. Anoman obong. Bong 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 sembah nuwun nggih Mas Bambang nggih. Inggih inggih Mas Enom. Sampun rawuh teng Dinas Pendidikan ngestreni dawuhipun dalipun Mas Anomantono nggih. Inggih nggih. Malah ingkang matur nuwun niku kula. Sukalipun mboten. Ini adalah giliran yang kesekian kalinya nggih. Dek sing taun kepengker nika pun kanca wetan pun tiga nak mboten sekawan tiwas kula bungai kula kinten kula niki ndisiki tibaknya niki kula sekian ngoten nggih taun niki ndisiki mboten Pak Nyono jenengan alhamdulillah tasik kecipratan jariat nggih kula ngeruwe menyaron kali jenengan seneng tak wis Jogja itu dadi sak kulone Jakarta. Pun diawuri mawon kok lelan apa kok sulit-sulit. Isane ngono iku. Nggih. Kula nyuwun gungan Mas Heru mangke nyekar napa ngoten kula niki kapang sanget. Mas Waras iki gara-gara iku mau. Jane wis ndelik kula menan. Pun seweneng wis ora disebut wis seweneng aman iki. Terkendali. Nggih nggih. Jebul wis doya pepunden kula. Ya Allah, pun kula pun kuangen pun kula terakhir niku 16 Maret ya kula niku ya. Nggih nggih. Munggah panggung 16 Maret terus. Manten ngaten nggih ngaten niki pun. Nggih, 23 Maret 2020 niku. Wah, wis mulai ngantos sak mangke. Jenengan 23 nggih. 23 niku ikut Pak Toyo. Oh, kula 16 terakhir, 16 pun. Mantun niku terus langsung out, terus langsung ngelu. Iki piye anu. Mepe ojo engkas, engkos tetep melok mawon. Kula sampai pegel Mbak ya. Nggih, nggih. Makane surasa diomong, marai pegel, marai ngelu ndias ya tidak. Nyuwun gungan Mas Heru, nggih mangke badhe nyekar menapa kula pun ngaturaken penuwun mangke. Niki mboten kathek guru-guru lembuan langsung nyungro ngoten. Kula nggih pengine ngoten nek ndang bar ndang wis kok. Mumpung jeragane turu kok terus ditinggal ngono ae. Nggih niki wau kadang damar panuluh nggih sampun kundur tembe. Jane pengen bawa rasa kali bolo-bolo damar panuluh. Nggih nggih. Nggih mugi-mugi anu memang yang untuk kesenian tradisional, seni budaya tradisional niku mangke sing ngopeni Mas Anom. Oh, ngaten nggih. Sing kula niku sing ngopeni sing rodok-rodok nakal dedek ngoten bagian kula. Nggih, kesenian nggih. Cocok karo jombangane nggih. Enek bolo-bolo sing teko kabu, enten sing saking kidul, enten sing saking wetan. Karena semua itu adalah identitas dari Kabupaten Jombang.
Nggih. Nggih. Ya enek ludruke, ludruk ya macem-macem, nggih enten wayangane, wayangane nggih macem-macem. Nggih. Kulonane ya apik-apik. Sing wetanan nggih. Ya becik. Nggih. Matur sembah nuwun, mudah-mudahan ke depan nyuwun donga pangestunipun karena tahun depan mudah-mudahan kita bisa memberangkatkan untuk festival Dalang Bocah ngoten nggih. Oh nggih, badhe wonten nggih festival gye. Dalang Bocah. Gye. Gye. Ya insyaallah tahun mulai tahun depan kula pun duwe jago loro. Oh nggih nggih. Versi Jawa Timuran Jawa Tengah. Ingkang setunggalipun Jawa Tengahan, Surakarta. Nggih. Ingkang setunggalipun Jawa Timuran. Nggih. Tetapi coba kita gembleng untuk ke Jawa Timuran ya, Mas. Oh, ngaten nggih. Bukan berarti kita tidak mencintai Surakarta, tidak, tetapi untuk peluangnya napa angsal nominasi untuk meraih penghargaan luweh cedhek sing wetanan timbang kulonan. Padha kali ngeten. Piala niku nek Jawa Timuran itu biasa itu kita disediakan itu kan ada 10 piala nggih. Yang 3 itu yang untuk Jawa Timuran diperebutkan Jombang, Mojokerto, Gresik, Darjo. Nggih. Versi Jawa Timuran. Nggih. Sok-sok Pasuruan. Pasuruan mon kadang-kadang Solo. Moko pialane telu direbut 5. Di Jawa Timur ada 38 kabupaten kota. Sing liyane rebutan Solo. Oh, pitu ngeten, berarti direbut ndak pun sampai hitung dhewe, 38 dijupuk 5. Berarti 33 ngerebut piala 7. Nggih. Saya kira peluangnya lebih dekat di Jawa Timur. Di Jawa Timur. Ngoten niku. Nggih, nggih. Perhitungane namung ngoten, dene duwe jago cara Surakarta sing apik ya tandangi. Nggih. Nggih. Karena muga-muga anake dianem ya, nggih. Muga-muga anake dianem niku mungkin dadi calone sing Surakarta nggih. Mugi-mugi sing sok sing apik ngoten. Niru eyange nggih. Nggih. Niki cek lali cek gak dikongkon lapo-lapo aku nyocot ae ngene kok ten. Lah nggih kula sukani peluang kersanipun mengke kula nggih enten sing ngewangi ngoten. Yogyakarta niro. Pun pas apa ndut? Pun pas nih. Oh nggih. Kang para prajurit lamun bisa sami anulato inguni caritane dan Tenggulo napa niku Mas? Semarangan. Semarangan. Kadose lho niku nek mboten lepat. Sing banjet-banjet niku napa nggih niku napa? Kula tahu tapi kembet ya Mas, mbon wis palang ora aku. Sing semarangane mampir ten simpang 5 kula. Andeli rasang Prabu Sosro bau ing maes pati arang pate suwono suwanda lelabuan nipun angin lung tri prakara
Gunakaya purune kang den antepi nuhoni trahu tama pun dipun lajengaken dari mana datangnya ngoten nika. Oh nggih. Pun niki nek mboten monggo Swarawati kirang nges ngoten. Monggo Bu. Ndang Semarang. Ninunane. Monggo. Cakepane yo ora paham. Oing-oing iki senggakane apa? Klopo bolong dipangan bajing mbok piye wis. Teko anut. Monggo. Dulu mayangan yo nduk yo dibacutake kuku sing dupa kumelun ngening kentiasang apeke kawengku sagung jajahan nanging sangetang iki pi berangan ibu sembrono
Angger sapadaning sun tumeling hangulati Puspita miter hendah kang warani miter heng paman Anon sekar warasiki kemenyut ing tiastan jatu kromo Waduh wonten dawuh menapa Gusti Prabu Hamsa Kula aturi paring dawuh dateng kula pun Patih Wrahadbala. Patih Wrahadbala. Mapan kebenaran rikalenggahan iki. Kang tak upaya jimat kalima sada bakal didol karo Raden Werkudara sing nyekel Werkudara. Wadah didah. Welah jimat. Ngamarto bakal didol kok penak tenanan. Wah, ora ngerti. Wong sing nyekel iki Werkudara. Nanging syarat lan sarane kok nyekseni prajurit cacah 500. Sing kendel gelut, sing kendel bacokan. Waduh, mpun kuwatos mangke kula jagine kula mangke ingkang ngempalaken prajurit 500 sing ati-ati Den Rait ayo dipethuki Werkudara. Tandya Pla Pandhawa Bahni pawoko saking geni guna bahono Drining rono kaya leno huto huti joto Hakni nolo huto woko Waduh Raden Werkudara Iya Sampean nedhi pinten jimat kalima sada Wes kok kelumpuk ke prajurit 500 sing kendel gelut loh mpun pun kuatos sampean regani sing larang iya regane tak tuduh hake nggih sampean muni pinten triliun mboten ngarah dinyang kari sinuwun Prabu Jara Sandha jimat kalima sada sing tak cekel iki bisa wal saka regemaku bisa ucul saka regemaku lamun dituku nganggo pecahing dodoku mblabare getihku gunjang kancing langit kelap-kelap katon lirik kincanging sang mawe gandrung sabarang kadulur moyak mayit panuk semaning jajelanat letek-leteke jagat gelak-gelak bawon rombelidok Werkudara dasar keporo nyoto langkah ono batanging Werkudara wah mati deng aku Werkudara kowe maju sejangkah Thank you.
Panduk semanik cacai lanat. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lerek kincang ngrisang mawe kandrung sabarang kadulwuk kerep moyak mayit sapa iki piye sapa Ratu Mandura Prabu Baladewa ya Sang Wasi Jaladara ya Sang Kursuma Walikita ya Sang Karsono, ya Sang Kokrosono, iki Prabu Hamsa iku mangsure ta. Wah. Ya genah sing arep tuku jimat Kalimasada. Lekno mripatmu rungokno gobokmu jimat Kalimasada ora titul. Wah. Nyunyuk kiai nenggolo bongko weta lo bok nenggolo kok kaya kete lo kaya celekit Gelek gak ono ya apa?
Sing penting kena walaupun kecil. Endi? Rewangmu endi tak enteni. Waduh Kakang, Kakang Prabu Hamsa. Ratu Giri Bojro Kakang, Kakang Prabu Hamsa. Kowe kadangku sepuh Kakang, kadangku tua. Sabaya mukti, sabaya pati. Kowe lara aku ya melu lara, kowe mati aku melu mati. Tak langkah uripo Kakang, adimu dimboko sing langkai kowe Kakang. Maju bareng, ayo keruput. Sopo iki? Dimboko adine Hamsa. Para apa? Melani Kakang Hamsa. Nyoh. Aku sing mateni. Ah! Ora krasa. Cek toto sik. Ya. Ini aku seneng iki gelut iki. Iki gelut diluk ngono kok wis kaya ngene rasane awakku. Kowatok. Guntur ketuk. Guntur ketuk mangan. Mangan tol. Opo? Kok gak ono. Pesen sing pesen turu. Gak ana sing dikongkon. Ayo. Endi prajurit saka Magadha kokon maju yen pengen lampus nyawane. Yayi, yayi matimu kok kepenak dintah-dintah. Gublik. Dintah-dintah di. Roh terus dintah di. Layo kok susuk dintah di. Dintah-dintah di. Dintah di. Yayi. Yayi dimboko kue mati. Tak langkai uripu haya dikerubut bolo dewa. Masih aku nuk nang Jombang tuku sate, yo tetep angel. Nang Jombang tuku gedang, gedang tak tuku nang Jombang. Yayi Kresna kok angel paten-patenane Yayi. Dimboko kalian Hamsa.
menika dumados saking toya saking tirta dados ing mangke menawi sampun padha tamaki Koko Prabu mawi sanjata kiai Nenggala menapa Alugara. Lah kok caca alu Nenggala cilik cilik niku mangke paduka nyuwanten soro ana ratu mati dadi banyu ana ratu mati dadi banyu Parwadyabala perjulit kang nyuwanten ngoten danten kula kinten mboten saged waluya temeng jati jati atemah waluya Koko Prabu wae lah dalah mati kowe dimpaka lan hamsa. Sampai